kompone Bu. Ki kuat apa ora sampean? Udah tak kuat-kuat. Itu 1, 2. Musakno kabul salah paham to, Bu. Nah yo piye yo ki mau? Padahal yo ora sengaja sampean kuwi lho semarahe. Lah terus yo aku yo ora sengaja lho, Bar. Yo senten ana kene nek aku tak njelasin kabul wis apa Iya. tenan. Sik to aja gampang playu. Tibakno ngono kuwi ya Pak to. Neng ngarepku apik, neng buriku bakno nalarmu iki panggah bosok. Sik to. Awakmu nyawang ngono mengurung mesti kenyataane ngono kuwi lho, Bul. Lah, wis ora kena dihapusi Pak lo. Dengan mata dan kepala saya, roh dewi. Kok isar mungkir? Aku ki ndak mungkir ngono lho, Bul. Ning kenyataane iki pancen ngono kuwi. Lah iya anten yo ngono kae mengkae ya to. Ya Bu ya. Ora ngono lho, Bul. Lah terus piye neh? Kuwi mengke mek salah paham lho. Jadi aku lho, ora salah paham lho sampean paling. Anjen kabul isane mek ngurusi wong ayo. Dijak omong-omongan kabul kae lho, saurono ben gak salah paham. Makasih ya, Bul ya. Sepurane lho, ki mau ki semok delok ki salah paham lho, Bul. Salah paham piye mosok ya kaya ngono salah paham, Bu. Diomong yo, saiki kompakno lekno montorku. Iya Bu. Wes, Bu. Yo, genah to ngono iki meneson nyaku ae lho. Kene lho. Aku kene. Allah. Ku kan dilem-nyileh kompo. Wae Kang Daman Iki kok pas ning omah wong. ora ngarit jere yo. Niku yo coba kasih ini saya dijelasne karo Bu Lurah. Ya wis ya, Bul ya, suwun ya. Bar aku tak dhisik ya. Arep ngantor lho, Bu. Iya. Hati ya Bu. Oke. Iya to, ngono yo aja nesu to. Aku iki kabeh tak iwangi yo kowe kuwi lho, Bul. Iya Pak, kurani ya. Iso to. Boyoken to, bisa ngadeg dulu ta. Ya wong lek rogo tuwek ya rada nyebut. Ndak mek games sae ngono. Enggak mesoke nyapa lho mandak ya bojo-bojoku dhewe. Ndek terus ngono kuwi kena encok, boyoken ngono kuwi. Urung lek stroke. Aja to, Bu. Loh, wong ki ndak kena sakmono, Pak. Pokoke wong ki penyakit. Terus rezeki pati wis ora kena dijaluk, ora kena dimohi jereke bapakku biyen. Nek kowe sampean ki mesti lho penyakit diboyok lho. Iya, wong bojo loro, Bro.
Piye? Ya bojo loro ki ya kaleme gini ya lek muni iki. Mbok mikir sing urung oleh ngene iki. Aku mbiyen ki ya ora teko mikir. Aku yo mbayangne yo an. Wong tuaku mbiyen lek nyunakne aku nang dia. Ya kuwi lho, Pak. Lah mbok teko, Pak. Ya yo ngocak lho aku ki. Tenan, Tak sunat neh aku. Ngono. tugel. Titik kok mek nggih syarat. Kindang ulehno lho. Iya, engko Kang Daman sanubane ya gembos. Lah, ulehno. Mari kuwi kan aku mengarep ngibur awakmu terus dadak kena salah paham kuwi mang. Hiburan tetap berlanjut. Dadi iki yo diulehne bareng liwat kono pisan ae lho, Pak. Tanteni kene lho. Lah, boleh konten iki kene engko lek sampe enek wong wedok liwat, dah. Aku tekoni Bu Guru piye terusan, lek kowe sampe katut. Mau wis bojo-bojoku wis paham aku saiki tobat kok. Wong iki tobat wayah nang omah. Wayah nang diarani panggah, games ae ngono. Lah iya. Iya, coba turono. Tanteni kene lho. Ah, dinten kene ae. Ndang senane mung liwat ki lho. Ya tak baleni ya. Tanteni kene lho. Ya. Lah ngono kan higienis to Nyil. Ki iki sapane. Terus lek ku ngarit engko piye lek kok buntel rapet kaya ngene iki. Alah. Ngarit-karit nyeklarite ngene mayo kena to Nyil. Tapi ora penak lunyu lho lek nek plastik iki. Yo lek pas ngarit nang dicepot to, ngebar ngarit lebokne neh. Ben tanganmu ora mampu silit ae. Ora penak. Kok dengaran ya ini sik budal. Oh, Bu. Lah Nyil lho mengenek kendala. Lha nyapa tanganmu kok buntel nyil? Miren lho, Bu. Lek ra ngene lho, Bu. Tangane mek nggih ngukuri silit ae, makane tak buntel kresek. Kancane arep mati pangani roti cap kepet. Tenan ta nyil? Halah miren ku lho, Bu. Sok-sokan resikan. Padahal mangani yo seneng. Lah, kayak sing mangan seneng sapa? Kena tak lepeh no, Mang. Lah kayak mau unimu. Jaremu kaya duren modern ki, Meng. Bleh. Sing kaya duren modern ki apane? Kepet teh Nyil. Kalah kelikan teh pupu. Umar kepet ta to. Iki nyapa to, Bu? Nya kilo Lah, iswa. aku lho Nyil. Ada. Oh, Bu timbangane di plastik iki miren Iki lho, Ren. Ngene yo rada godak. Kowe menaleni kerusan kok. Iki lho, Ren. Ini, Bu. Nya, iswana. Ren. Wah, jane ambune iki ndek enek lho, Ren. Beri rada. Dang. Jajal to. Sok-sok neh aja kaya ngono ki lho Nyil. Dadi wong mbok yo sing resikan. Ya ngono ne Bu ya. Lah ya, mbok yo sing rada resikan ngono lho. Dadi bature iki sing awur ora mambu sembarang-barang. Halah iki mengke yo mek ngukur ndak nyerempet kene lho, Bu. Teh ukur teh. Kancamu ora betah iki lho. Ora, Ren. Lah, lek tenan to, wis kumat neh. Lho Bu, roh dhewe to sampean. Beh, adul iki pancen gila nih Nyil. Lali, Bu. Iki lho, Ren. Lek iki lho enek ambune. Emang ndek enek. Tenan. Ren. Kok. Miroso lek iki Ren ambune. Rasane dhewe. Kaya ngono lho, Bu. Lek karo kancane. Kaya ngono nyatu yang gilani lho Nyil. Lali lho, Bu.
Lah no bener to Bu tak kon bundel kresek meng. Lah lek sing mang yo ora mampu. Kowe kuwi lho sing kejik dadi. Ya wis takno urusan kancamu ki. Nyobanyune Bu. Kuwi gawanen nek ngene ngisuwi unyil. Nyoso neh ngil. Beh. Masa iso neh to Ren? Wis jumuk bulan baleni ngukur kepet neh. Nah, iki ngombe engko. Ya kayak bedal lawan lho. Anut kowe aku. Piye to? Bulurah ki arep disopo? Meneng ae. Kayak wis kadung mandek ning kene. Enak apa ya? Tapi wis bene lah. Iya lho Pak. Pidek langsung aja. Rani ya Pak, mang salah paham. Iya wis ora apa-apa sing wis ya wis cocok kono wis bareng aja gampang suci sik. Ya ora no, tapi wong lek ngerti ngono kae sapa lho Pak, wong sing tak curiga. Balenin. Kamu yo cewek ya Pak, bakno. Kan biyen lho, belum umpama aku ndak cetha kek penyakit kumat ngono lek ada wedokan sak desa kene resik lho mesti aku. Wo kak saponi. Ya ora. Matur nuwun ya Pak, tugasmu selesai. Piye maksudmu? Halo. Yang teko ya wisan. Tak sawang kok kaduan kok wis guyu ta bol. Iya Bu. Ya ngono lho dadi wong lanang ki sing kuat mentale. Heeh Bu, saiki kabeh gagah tidur. Wis ayem matine. Karo dene wong lanang ki ditakdirne dadi imam lho. Jadi juga gampang putus asa. Ora Bu, saiki ndak putus asa. Terus ya Bu, Pak Lo. Dobol padha-padha. Matur suwun karo awakmu dhewe kuwi lho, Bul. Janjane urip iki bukan tentang ngalahne wong liya, tapi ngalahne awakmu dhewe. Tapi lek ngene iki kan bukti berarti awakmu iso ngalahne pikiranmu dhewe sing negatif kuwi. Iya Bu, tapi memang sempat salah paham. Salah paham apa neh? Enggak, maksudnya nyilih kompo, iki mungkin aku salah paham Bu. Ngono lho. Wah. Ya sana tak mulai aku wis beres ya. Iya Pak, hati-hati ya Pak. Hati-hati lho Bu ya. Ya, Bul. Banter-banter, gandeng Mbak Nom. Ya apa, Bul? Uripku mangga tetep semangat kok Bu.
Ya Allah, mas mene gedine kok suwe bento ya. Oh iya. Nang nanti bakal tak turuti. Sepira ate bakal tak parani. Sepira angele bakal tak goleki. Mergo gedene rasa tresno iki. Tresnaku marang sliramu. Tresno nyata duduk tresno reka-reka. Tresno tulas saka njero dada. Tak suwun buka nanti. Gede rasa pengharapanku bisa nyanding seliramu. Urip bebarengan sawase. Mumpati sing bisa misahke. Yo ngalah kok malah ketetesan punya motoku. Bayu kok malah kayak gini. Kok malah jadi kayak gini ya. Semene kok wis kabutan to, Ren? Weh, lawang rong sarapan lho nih. Arep sarapan roti ya mok kayak kepet. Dah, bintang nah. Padha lho, Ren. Sarapan lek jenenge roti separuh iki pangkat kowe. Roti ki gizi lho. Gizi yo ki lek mek sakmene lho. Pra yo mek nyisih ning kene iki to, Ren. Tapi kan juga nemen-nemen ngene iki malian. Wes yo, diluk mangan wae, diceblok ya. Ah, yo aku ki yo luwe padha kowe rek. Itu tinggal lho. Pangan sapi wing kolong kayak gini kok lek makan ha. Nyapa lu dadak mampir kene ndak bablas mulai lah. Walah wong yo suwi ra rene lho, aku yo kangen lho karo ibu. Kina sampeanmu wis janji lho, engko lek wis bareng ngeteri blonjo, terus
Aku kok jatah nyebul ngono. Panggah lek kuwi. Ning kene payu kenek. Kok ning kene lho isin lho masamu piye to dhewe iki? Nyapa lo isin ki? Ngaku ning kene yo duwe kamar lho. Penak ning mae dhewe kono. Padha ae lho ning dia ki ya panggah penak. Penak ki tergantung gandengane lho. Iya sayang. Setora sangku yang yo. Penak ning omahe lho. Wis to ning kene sensasine ben beda ngono lho. Yo. Telung dina mulai rono Entah Ren. Deloken mbok wek ke. Cah ini kok iso gawe hiburan ngono lho. Jawane menghibur diri, ada gawe kesenian dewi. ngono ki lho. Lagu bojo loro. Lek bojo telu lagune piye ya? Sing sedina ya Mas. Kowe enak. Sing sedina kanggo bulurah. Kok iso karo bulurah lho? Amit-amit jebang bayi ojo sampe rabi telu. Abang biru lampune disco. Awakku rumas mikir bojo loro. Kok mandek to yo po enake. Batinku kok iso ning kaca kaya nek menungsane. Lah enek hiburan nek. Juga itu ya pas ya Ren. Oh iya. Larangmu po enak yo. Nyapi ya mantan penyanyi. Kamu enek job saiki jek budal ora? Panggah budal. Terus sing ngejob sapa? Ya umpamane Ren. Ren. Ki apa yo payung wis kotot nih kok. Oh, jangan salah. Wong tuwek kuwi malah ilmune malah akeh kaya kambil kan saya tuwek kan saya kental to. Kambil saya tuwek gandos lho yu. Gandos jereke. Sik to, awakmu loro ki rene perlune apa? Piye to yo? Harapan kok, Mbak. Kae ning pawon wis ready semuanya komplit. Yu. Aku takok yu. Desio suwira mulih iki nyapa to yu? Des iki pirang-pirang dina ruwepet mergo wayahe semester ngil. Suwi bokpal dadi ra iso mulih. Ya aku wis kangen lho yu. Apa? Kangen. Lah awakmu ki lapane Desi? Piye to yu? Aku ora calon bojone to. Piye? Umpama muni mbok aja gampang sundul to yo, tas mangan wak wedhus e kok sundul. Ngadang yo. Dia kelar aku. Karo ngaku-ngaku calon bojone. Telung dina mulih rono. Kok sik pantah telung dina, mang awitane piye? Ngono ki lho lek umur ki ora nom. Telung dina beli ning kene. Aduh penak iya Mas. Piye to mirin ke? Segone malah ra dipangan mek diadep tok. Lah kowe mek iki to Ren? Iya, enek yo kuwi wis panganan iki aku tak karo sambel ora apa-apa, awakmu nggawe sambel ra tawarno. Ya ora ngono lho Ren. Awak iki sebagai kawan yo kudu adil. Diparo ya. Wis to ora usah Nil.
Kuwi panganan dhewe ben enek gisine awakmu kuru lho. Ben ndang iso lemu. Wis ora apa-apa aku tak nggo sambel ae. Ben aku lek ngene iki malah keronto-ronto. Apa rumah sapot ora to Jin. Ngene iki umpama lho ya. Daging kuwi kena tak sumbang nih tak kene awakmu ben padha lemune ya Jin. Ora iki tibake. Ya kok bestiku sing paling tau kata Ren. Aku ya Ren. Ora usah panganan ngono lho. Aku ini keronto-ronto. Alah tonjel rasa marai ati ngeres wis ndang panganan entekno. Makan. Oh Jil. Aku tak kalau tenan aku tak mangan. Wis to panganan. Ada Ren. Wis parek. Wis Ren. Suwun jaren kowe wis lilong wene lawuh ning aku. Iya, aku iki ra mentolo nyawang ragamu kuru lho. Sebagai kawan awakmu tak openi, tak mulyakne, tak kei lawuh ndang lemu. Heeh Ren. Lah awakmu ndak nang dipangan kuwi nek iki. Wis cek kurang ora, lek kurang iki panganan aku tak keri ra apa-apa. Ndak Ren aku wis wareg. Ya wis aku tak mangan sambel ra apa-apa ya Nil. Heeh Ren. Ren. Lah nekmu enek lawe, di daging. Nggonku mengko ndas tok. Titik nyil-nyil. Jen celeng